On masatro bagus sapung. Plak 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 plak. Dan pengrawitnya pengertian tenan iki mau. Ngerti ndak kergosan langsung garansi. Balene meneh iki mau. Ya wis ra mandek sih Natan. Nah. Oh sih omong-omong sih enak no. Nurono. Aku nang kene iki jane grogi. Halo Mbak Jikang tanya nang kono ki. Ayo iki. Ayo ku sik. Danyake. Iki Mas Robi ning kene ra ya. Kene wong kok ayune kaya ngene iki biyen tak kira apa ngendi, Pak? Jeblane wong asli wong gendeng kene, datenan aku ngono. Kene wong kok ayune kaya ngene lah ngono. Datenan. Idamane bule-bule ngono kuwi. Semua. Iyalah. Cek. Halo ajak aku ane ya kena. Ya. Ora Cika lho, sakwis nang Londo lho. Ayo kita, Pak. Follower ya. Iya ta, Pak. Ya. Aku pengagum. Angger arep turu aku mbayangke sik, Mbak. Oke. Ora lho guyon. Sik ya, Pak. Heeh. Ayo kan ora iso ngombe. Ada arah copot iki. Alak bos-bos yang gelek butuh ayo ngene iki. Njuk kepiye nek dhek iki nek colke untune iki lho. Ayo li gantungan kawate lho Pak. Oh. Nganti kecemes wong ngene. Sakno. Lho. Danyake ayo kergosan dik Pak. Atak besik dilit. Dengkulku barang ya iya ngalahin ngene iki. Lah wong sliramu sing ngombe riris sing selegukan. Apa aja to, Lis? Heeh. Danyake. Or mimik, Lis. Awes duwe kok mimik. Ora Pak, aku wis go pem kuwi rasto. Mimik ra? Mau wis dicucup. Weh yo lah, dicucup. Ayo ko sik dik, danyake. Iyalah toh. Iyalah. Ya pujake jane dantenan. Iyalah. Iki pomo wingi ora ditelepon aku jan lali Lik. Sapleng aku iyalah. Ayo kita jan pandelo kok nih. Mas nganten, Mbak nganten. Mas nganten. Dan ngantene kendel tenan. Udah nang dhuwur iki iyalah toh. Anu, ayo ora apa-apa. Ombenane kopi. Ala jan gandum tenan. Aku kok kena rokok ya, Pak. Isih. Aku urung oleh jatah rokok, Pak. Nggih. Wis kok Pak mingguan. Niki mau isine 12, jolong isine 11 ya, Pak De. Mas nganten, Mbak nganten. Selamat berbahagia. Selamat mantap-mantap. Wes jare. Wae mantap-mantap ngomong keluarga, mantap-mantap ning golek rezeki. Selalu diberi kelancaran untuk memudahkan segala urusannya. Ndak Mbak Cika, kata Mbak Cika jenengane Happy Iclik. Iya Mbak Cika. Ya kok sing kok Happy Iclik ngono kok. Itis teloler Mbak Cika. Pokoke bahagia selalu, Pak Bu, berkah barokah matur suwun. Mugi-mugi kita sedaya pantun pangayomane Gusti Kang Reku jagat sak isine sak lawase. Pak, apa supe Suryane nggih? Ayo kita lah ton. Maju. Ala piye lek jan bahasaku ngene iki lak wong gunung ki ayo ngene iki.
Ora, arta. Halo. Ya ra iso, Pak. Atlet ngene iki. Aja ora apa-apa ning. Tanggone sik. Piye ta? Kualik. Dan malah jenek kecelurut iki. Tali pantune durung. Oh iya, Mas. Pantun ya, Pak. Pantun. Oh sik ya, Pak. Aku urung madang lah sik. Oh rada cepet ki wektune wis awan. Ayo luwih sik. Guyon. Oh sik. Ubur-ubur ikan lele. Oh sik. Ora. Ndak ku ya wajib. Ubur-ubur ikan lele. Mas Cita namine ngantene. Mas Angga. Nyenuk le. Ngene sik. Ngene sik lho. Sarang yo ngene iki. Oh iya. Yo, mangkem. Yo. Langsung ae. Langsung apa? Paleran. Oh iya. Palaran ya. Tanaka. Kepiye? Ora kena maca kudu bali Gus. Buta. Idumu pating caliprat. Polahmu kaya manuk brajangan. Menawa tabuh marang aku, enggal ngaku sapa kang dadi aranmu. Ditya kalau kau dadi pacek aku. Ora kena maca kudu bali Gus. Enggal sumingkira dalan iki bakal tak gawe lewat. Wani tenan karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora macan. Sanggara buta. Enggal maju. Weh, adalah. Upaka pangan kaki tidak kena perang berajangan. Sampai ke budak kita pamit. Marang pak pemuda ini. Sampai matamu Gus.
pusaka modho Setno Marga oleh tegane ati. Aduh mati. Mati kok. Suradira jayaningrat lebur dening pangastuti tepuk tangane kang mawurahan katur Dimas Romadi.